Bisanggeni Maya Wisnu Pradin Trisurya Purnama sasi Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lho. Iya Semar Ulun Tombo. Akarya bombong tias ulun, ulun ngaturake panuwun dene kita tanggap sasmita ulun. Nggih. Ulun tau tate paring sasmita lamun kita ulun dawuh nyaketi kayiwangan Suralaya sabab ing kono bakal tuwuh wiji sejati. Semar sumurupa lamun ingkang ingaranan wiji sejati ya bocah ing eneng ngarepanmu kuwi. Pratapan. Betari Durga nguncalaken lare wonten ing kawah Candradimuka, mula agahan kula mlebet wonten ing kawah mboten metung dhateng panasing kawah. Ning kaget ati kula bareng nyemplung telenging geni kok mboten kraos panas. Mboten pangling pukulun lenggah wonten ing mriki. Iya. Lamun mboya ana ulun tak kira jejabang iki uga lebur tumpur tanpa dadi. Nggih. Semar. Ulun dawuh kelawan jeneng kita dadi paseksen. Paseksen bab napa pukulun? Gandeng bocah ingkang mestine durung titiwanci lair, kudu linairake awit lakone ibune ingkang banget mrihatinake. Saka apa kalih Betari Durga kelawan Dewa Srani. Nganti bocah ingkang durung wancine weruh padang hawa kudu weruh marang gelaring jagat lan eseming rembulan. Nggih. Mula seksenana bocah iki bakal ulun angkat minangka dadi kelangenan ulun. Kelangenanipun pukulun Sanghyang Menang. Iya, Semar. Ing ngendiening bocah iki ing kono lenggah ulun Sanghyang Bathara Wenang. Nggih. Apa ingkang ulun kandhake iki kita dadi paseksen. Ingkang sabanjure ulun bakal ninggal kawah Candradimuka. Nanging aja kuwatir, kawah tetep ulun gawe ora panas kaya dene panasing geni. Nggih, matur nuwun. Bocah iki upakaranen Semar. Temokno marang wong tuane kepriye carane. Upakaranen lan ulun titip kelawan kita Semar. Lamun bocah iki besok dewasa utawa wis kita gege, kita gelak mangsane bisa dewasa. Ulun ingkang bareng bakal paring tetenger lumantar kita Semar. Bocah iki paringana tetenger Raden Wisageni. Raden Wisageni. Nggih, ngestaken dawuh. Iya. Ulun ingkang paring tetenger. Wis cukup kaya ngono Semar. Mangsa bara nggon kita nggula wenthah lawan bocah iki lan kepiye carane nggon kita manggihake bocah iki lawan wong tuane. Ulun kundur makayangan, ulun jangkung saka ngondaran Tirbawana. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka pukulun. Iya, Semar. Dititipi anak. Semar ki tukang momong ning ora momong bocah cilik. Walah, kene aku ora ganti tulisan ning Karang Kadempel. Semar pamomong tak ganti Semar baby sister. Gula wentah bocah ki angel. Iki nek ora tak gege, tak suwunke ming panguwasaning Gusti. Supaya enggal dewasa. Wah, repot aku ling gula wentah karo bocah iki. Pacarian putra lamun kawekasan ya iki aku nang ngendi? Iki sapa kok adu arep? Apa iki bangsaning wong apa demit? Iki aku nang ndi kok kiwa tengen geni? Wah, bocah iki pancen bakale mletik. Durung tau omong kok iso ngarani demit barang. Kowe nek takon karo aku mbahmu. Lho, si Mbah? Iki mapan endi, Mbah?
iki mapan ning neraka utawa ning kawah Candradimuka. Kawah Candradimuka kuwi nggon apa? Kuwi nggoning para sukma sing mati mongko isih duwe dosa. Kudu mampir nyaur karo utange nalika urip ana ing alam padang. Mula sawangen ngendi-ngendi pating jerit, ngendi-ngendi sambate wong arwara. Kae wong sing do nampa siksa ana ing kawah. Dadi siksa? Kok dadi siksa sebabe ngopo? Sebabe dosa. Nek ora duwe dosa, wong mau mesti manjing swarga. Ning gandeng duwe dosa, wong mau mesti mampir ning neraka dhisik ya ning kawah Candradimuka iki. Ngono to? Ya. Kae kok ana wong sing lambene disogoki nganggo wesi? Kae ngopo kae? Kae wong sing gaweane goroh, sing gaweane ngapusi. Ora tau jujur kuwi lambene le nyiksa disogoki nganggo wesi ngono kae. Kae kok ana wong sing tangane dikethok tukul meneh, dikethok tukul meneh. Kae wong sing senengane colong jupuk nggone wong liya, utawa maling, utawa copet, utawa rampok, kuwi tangane dikethok tukul meneh, dikethok tukul meneh. Kok kae ana wong sing sirahe disetlika? Endi? Candradimuka kok ana setlika barang? Lah nyatane ana kok, Kak. Kowe kae wong sing mikir ning pikirane dienggo tumindak elek. Kae sirahe disetlika. Kae kok ana wong nganggo blangkon mripate dicatuti kae. Kae sukmane wiyaga sing nek nyambut gawe ming ngantuk, ora tau tuwajuh, ora tau melek. Mripate dicatuti. Mola. Kuwi ya dosa ya. Dosa wis dinahi gawean ora bersyukur ning malah ditinggal turu. Kuwi catuti mripate. Kowe ra urung duwe jeneng to? Ya aku urung duwe jeneng kek. Terus aku nyebut kowe sapa kok kamket mau ming kakek. Jenengmu ki sapa? Aku Semar. Kowe nyebut aku cukup kek Semar ngono wae. Oh iya kek Semar. Lah aku sapa? Gandeng kowe ora duwe jeneng, kula tak penehi jeneng. Jenengku sapa kek? Jagat Neksenana. Jumbuh kalau dawing wang pikulun Mahardi Kengrat. Kowe tak paringi tetenger Raden Wisageni. Wisageni. Ya Raden Wisanggeni. Ya Raden Wisanggeni. Matur nuwun ya kek. Ya padha-padha. Lah terus aku saiki tak takon, kowe mbahku. Mestine aku duwe bapak, aku duwe ibu. Bapakku sapa? Ibuku sapa kek? Iki kudu nganggo pikiran. Nek sembrono, wah, pukulun Bathara Wenang iso seduka karo aku. Ngene. Mengko kowe tak kandhani bapakmu sapa, ibumu sapa, ning saiki dicandhet semene dhisik. Lho, lah arep nandi? Ning omahku sik. Lho, kowe duwe omah to, Kek? Duwe. Ora ketang elek-elekan duwe. Mengko tak tepungke karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo anak-anakku. Men kowe urip ning jagat kuwi duwe kanca, duwe ruang. Merga urip kakean bondo, nek tanpa sanak, tanpa kadang, tanpa sedulur, kaya wong melarat sak donya. Ning nek bandane sithik, ewadene akeh sedulur, akeh sanak kadang, mitra kawruh sing nyedhaki kuwi padha karo wong sugih sak jagat. Ngono ya, Kek? Ya. Terus aku melu kakek neng omahmu. Omahmu ngendi? Karang Kedempel. Karang Kedempel kuwi ngendi? Sengko tak. Pokoke engko ora tekan kono. Numpak apa, Kek? Nge-Grab. Saiki wis modern aja kuwatir. Ngono ya, Kek. Ya wis aku manut karo Kakek Semar budal dina iki. Ayo. Ning nek tekan kono aja omong werna-werna. Pokoke kowe tak anggap anakku angkat. Perkara bapak lan ibumu tak kandhani sing sak tenane. Ning kowe tak anggap anakku angkat ya putuku. Ya, Kek aku manut. Terus aku engko ditepung karo anak-anakmu ya, Kek. Iya, anak-anakku. Raine kowe nek weruh. Aku dhewe wis sok lara weteng. Weruh raine anak-anakku. Ning arep kaya ngono atine suci. Ora apa-apa, Kek. Ayo mangkat dina iki ya, Ndara Wisanggeni.
Iki omahmu to, Kek? Iya, iki omahku. Arane Dusun Karangkadempel. Walah dalah. Lah sing ijo-ijo kae jenenge kae wit-witan tetanduran. Sing dhuwur banget. Mongko katon ijo. Mendosol kae gunung. Oh, gunung. Lah terus sing dikedhuk ana banyune kuwi sumur. Wah, lah ora nyono Kek jebul kowe ngingu kirik 3 to. Wah. Terus kok darani kirik awake dhewe. Ben ngletak kae. Ngletak sapa? Kae menungso kae ora tepung kok. Lho, aneh. Ing ngatasé kewan kok iso omong. Lho, aja ngawur. Iki anak-anakku. Lho, anak-anakmu? Lho, lah kok bentuke aneh-aneh. Pancen biyen ora metu saka wetenge mbokne. Ning metu saka kayu watu. Oh, Semari yo njaluk digejlek cengele. Ben to Gong nengke wae ora. Anake padake metu saka kayu watu ora. Sapa Pak? Kowe tak kandhanono ora ngerti. Iki anak putuku leh ku nemu. Tak anggap putu. Wah, alah. Lah nemu nang ndi kowe kok jembambasan golek bocah barang? Tak critanono kowe ora bakal ngerti. Butuhe kowe watone manut karo aku. Lah aku nek nyebut karo anak-anakmu sapa? Sak karepmu. Sing mripate kira nang mburiku iki jenenge Nala Gareng. Nala Gareng? Iya. Sing dhuwur irunge dawa iki jenenge Petruk. Wah, Petruk. Iya. Lah sing matane kaya ndok dadaran kuwi jenenge Bagong. Weh, Gareng, Petruk, Bagong. Walah dalah. Rupane nyenengke, tak tukune entuk ora, Kek? Walah setan ora. Suwe-suwe kok nyelekit nang ati ya, Tru. Ya sabar. Arang bapak li nemu bocah temon ki, wong tuane ora ngerti sapa, mbok menawa wong tuane brangasan, mbokne ya saka weteng sing ora apik, mula bocahe ora ngerti tata krama, ora iso basa, karo kakekne ya jangkar, mula ya awake dhewe kudu nrima. Nengge wae, Truk, engko anggere nginep ngomah tak racune. Kok diracun kuwi to? Men, engko padake menungsa padake kirek. Mata padake ndok dadaran. Ya wis sing sabar kowe ora. Kek, piye? Kowe mau janji karo aku? Iya. Nek wis aku tekan omahmu kowe arep ngandhakake wong tuaku sapa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lah saiki aku nagih janji karo kowe. Kakek kudu ngendika, bapakku sapa, ibuku sapa? Aku tak nyembah ana ngersaning bapakku lan ibuku, Kek. Nek kowe takon karo aku bab wong tuamu, kuwi jujur wae. Kowe aja nesu karo aku amarga aku ora ngerti. Lho, sampeyan ki wong tua senengane ngapusi. Tak anggap wong tua, tak anggap simbah. Ning tak takoni wong tuaku kok ora ngerti. Kok sik aja nesu. Arep aku ora ngerti ning aku iso nuduhke sapa sing wajib mbok takoni. Sing wajib tak takoni sapa? Nek titah lumrah ora ana sing iso tak takoni wong tuamu sapa, mbokmu sapa, bapakmu sapa. Ning kowe kudu munggah ning kayangan. Kayangan ki ngendi? Kayangan ki dhuwur kono. Nek ana wewangunan sing gumandul tanpa cantelan, kuwi sinebut Kayiwangan. Ana Kayiwangan Suralaya, ana Kayiwangan Swarga Dahana, ana Kayiwangan Swarga Maruta, Sila Mangumpeng lan sak piturute kabeh mau jenenge kayangan. Lah sing manggon ning kayangan dewa. Dewa kuwi apa, Kek? Dewae gedhe tur dawa. Bagong ora usah nyela-nyela to, ngrungokke bapak ora. Dewa kuwi sing mapan ning kayangan. Oh, dewa. Kuwi sing nitahke para titah kaya awake dhewe kuwi jenenge dewa. Lah dewa kuwi ngerti marang apa wae. Mula nek kowe arep takon wong tuamu, takono karo dewa. Wah, wujudane piye? Anggere nganggo serban, nganggo kethu kuwi dewa, mongko mesti mabur. Mabur kuwi, wah kesuwen Pak iki. Apa-apa ditakokke mabur ki piye? Dewa ki piye? Ya karang bocah urung ngerti. Gareng kudu sabar. Mabur kuwi sikile ora ngambah bantala.
munggah ana ing dhuwur. Kowe nek ketemu karo pawongan sing ngaku jenenge nganggo Bathara, kuwi tegese kuwi dewa. Wah, sing nganggo jeneng Bathara kuwi dewa. Ya, takonono. Bapakmu sapa? Ibumu sapa? Nek Bathara mau dewa. Dewa mau ora ngerti bapa karo ibuku, wah wajib tok jotosi. Wajib tok ajar. Diajarke dikapakke, diajarke digoreng. Wah, jan mumet aku, Tru. Kowe sabar to, ben bapak wae. Diajarku ya ditutuki sak karep-karepmu. Tok tutuki nganggo tanganmu kuwi, tutuki raine, tutuki wetenge, tutuki dadane. Ditutukke dikapakke. Ah, nek ora tak praktekke. Aduh, Yung. Ngono kuwi ditutuk. Ditutukke di ngonokke. Ning sero. Ora nganggo rasa tida-tida seru. Watone wonge nganti gila keplayu. Nek ora ngerti bapakmu sapa, tok ngonokke kabeh. Nek perlu kayangan waton ketemu dewa sing jeneng nganggo Bathara, kuwi dewa. Nek tok takoni ora ngerti bapakmu sapa, wajib tok ajar bisa geni. Lega rasane ngatiku, Kek. Kakek wis maneh pituduh marang aku nggonku bakal ngupaya menyang endi dununge bapa karo ibuku. Nek dewa ora nduduke wong tuaku sakloron bapak karo ibuku tak jotosi. Rak ngono to, Kek? Mangkat to. Oh, amuk para Jawata garing ati.